Dek, mrene Dek. Iya Bu, sik. Ngopo Bu? Jupukna wedang lan jajanan nggo kanca-kancamu ning pawon. Ya. Iki kanca-kanca gak diombe wedange. Suwun ya. Kowe nek karo ibumu ngomongnya ngopo to? Ya Rif, kudune nganggo kromo alus. Aku urung paham piye carane ngomong kromo alus. Ya wis, ayo sinau bareng. Ya, ayo. Nyuwun pangapunten, kula telat amargi wonten prakawis. Nah, ngono pinter. Bu, menapa panjenengan mboten menehi pitutur marang adik amargi mboten sopan ngomong kali ibu. Aku kudu ngandani adik, Bu. Sabar sik nduk, ijek nek kanca-kancane engko wae dikandani awan-awan. Nanging tetep mawon, Bu, kedahipun adik sampeyan atas piyambak, Bu. Sing sabar nduk, sing penting adik wis gelem sinau daripada diseneni mending diewangi sinau. Nggih, Bu. Nah, iki sampung sinaune. Awake pamit mulih ya. Iya, suwun ya wis ngajari aku basa kromo halus. Bu, kula lan rencang-rencang pamit ajeng wangsul rumiyin nggih. Ya nduk, hati-hati. Matur suwun, Bu. Nggih. Monggo, Bu. Nggih, Nduk. Ibu, Mbak, kula nyuwun pangapunten nggih, kula tansih dereng saged ngucapaken basa krama ingkang leres. Nah, ngono lho Dik, pinter. Sing penting gelem sinau sik, Nduk. Nggih, Bu.